Ireng meneng. Apa? Tumo. Salah. Loh. Tumo ireng meneng. Salah. Jerapah menek tower. Salah. Ireng meneng apa? Karo katok aku. Apa Pak Eko? Ndak ero apa. Salah. Katok. Katok. Son. Yo keder Pak. Lah tapi kan meneng neng kono Kok ae. kewane nyapa biayaan teko son iki lho. Ha kewane kulaan son. Ireng putih jemek. Son. Ireng putih jemek anu. Jenang. Gitu. Apa? Lek lencung. Wah, rumah sakit. Mudune alon munggahe cepet. Jerapah menek tower. Salah. Mudune alon munggah cepet. Mudune alon munggahe cepet. Menek kambil. Salah. Apa kuwi? Umbel. Lah gak iso. Umbel diserot. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho Dik, tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang, mosok ngurep ngene. Lah bojomu kae nek njaluk murep Kiting goblok kae. Amin. Oh, iki lho njaluk kayane sing lanang ki tangane mlumah. Lah sing loro lak wis eruh sing wedok mlumah. Terus Masa kok ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang ngurep. iki lho. Masa ngurep aja porno lho. Lho mboten. Aja porno lho di hadapan abahamu rawuh lho iki para kiai-kiai ulama-ulama nglumpuk lho. Wah, engko enek pengajian telek nih daerah lagu Dik. Dadi umpamane kene iki dilumahne. Lah sing lanang kudune murep iki ngrungkepi rumah tangga, kayane ya dikene. Iki lho Dik, duwe ora nak pangan dhewe tak kene awakmu. Yo eneke mung sakmene. Lek terus sing wedok kok sakmene to Mas. Nyapo kok iso teko ngono kuwi. Ora usah ngomong ngono. Matur nuwun alhamdulillah. Nek pecel karo bakso enak ndi? Nek pecel sebab aku wis tau mangan pecel, wis tau mangan bakso, iso bedakno rasane. Nek sate karo soto enak ndi? Enak sate. Sebab aku wis tau mangan sate, wis tau mangan soto. Lah nek bakso karo telek enak ndi? Enak bakso. Sebab tau mangan. Bakso tau mangan. Jaya. Salahe apa bis Bagong? Alah sembuh kuwi. Lah apa mosok wong ning ngarep terminal aku ki rokokan lho. Iya. Lah kok diduding-duding. Boyo diengkolmu menungso kok boyo aku tak golekne bataku tak antemne untung ra kenek. Weh jan kenek. Sing muni iki lho sapa? Mbah ning pinggir lawang kok Dek. Boyo diengkolmu moncrot iki menungso boyo aku ngono. Genahno wi genahno. Daerah pengalaman iki jane tau numpak bis ora ta? Lah nyapa ta? Boyo-boyo ke gak ngarani kowe boyo. Lah nyapa ta? Kowe iki dicak ning Surabaya. Aku pengen ngeni kok. Aku ki ape rene kok goblok to kowe iki rumangsaku. Aku ki ape rene tanggapan ning bengi iki dina iki ning kene, ora ning Surabaya. Kowe iki ditawani bis. Duwe nyikmu iki apa ge tuku bis iki lho. Lah kok iso makan nawani bis. Lho tanggapan rong dibayar kok nawani bis kowe iki. Tapuk lambemu tenan kowe malahan. Ya sesuk no bayarane kok ya. Empo iki piye keadaan? Karepe kowe iki kon numpak bis ngono lho. Gah, aku ngojek. Mulane sesuk disuda awake mau nganggo kathok apa? Apa? Tidur mau ya jan didelokke wis nggo mlaku awake obah kabeh. Lah nek ra obah ya piye masuk awak ora obah iki teneh piye? Lah nek lek mlaku wong kowe iki wis lemu mlaku kemayu e. Ora ya biasa. Ah, apa? Kowe iki wis lemu mlaku dintul-entul lho nek mlebu. Aku main coba, aku cuma ambil anu kok minum kak. Ya ora. Kaya gatekke barang apa? Aku ki pas mengo. Ah dasare ya seneng ya. Delokke ya seneng ta? Aku kaya arep nadai ngono lho. Mbak sing bener kawin sik apa nikah sik to? Kayak menurutku yo kawin sih. Masuk. Rapi Kerwi. Lho kok jaran. Karena omong masalah serikalan awakmu roh wong adan. Roh. Sebab apa wong adan kok ditikup kuping? Sebab kuwi suarane ben penak. Allahu Akbar. Sah ora nutut kowe. Lho piye to kurang jeru ngajimu? Ya diduduk lah kurang jeru. Apa sebabnya wong adan? Ya iki lho ben suarane penak. Ora iso. Lah sebabnya apa? Sebab nek tikup cangkeme gak iso bengok. Lah alah kuwi. Saiki aku takok, Cil. Nggih. Kowe rak wong Islam. Nggih. Rut Jumatan. Semerap. Nah, kowe upama rut Jumatan banjur sapimu ucul kowe piye tindakan? Loh, yang Jumatan sik no, Bos. Lah sapimu ngebyong tanduran.
Tanggamu nesu, bacok gegermu kowe. Ya sapine dijikuk sik terus agek Jumatan. Jumatane selak bar. Kowe jane nyapa to sapi ucul yahmono ki lho nyapo. Apa panjen? Sampeyan kita kok yo nyeleneh Ora kok nyeleneh. Wah liyane dina Jumat yo akeh dina liyane lho. Monggo Jumatan mau arepe diwiti sembayange. Mbak, bocahnya meteng. Mas, lah kowe iki lho ya wis wani dolanan golongan. Terus mbok cerotne pisan. Nek wani cerot, kuwi ya wani tanggung jawab. Kok iso dadak omong lek bocah meteng ya dirabi. Lah mosok pisan tok iki ya meteng. Kok iso rumangsamu? Kowe iki wis kerunyukan mlebu bolongan ninggalne cerot malah meteng bingung. Lah terus piye? Ya dirabi. Kok iso ora eneng sing iso nandingi kuwi. Nek wis tok cerot ning jero ngono ki ya mesti ya dadi kok ya goblok Ram. Lah piye carane ben gak meteng? Sekolah ning aku, Sherlock. Tak warai ben ora meteng. Cuacanya wadem, enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik Bakso, enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirannya, enaknya bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, ayo bakso yo, bakso. Laktir ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Adopsine aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Gua apa jembut? Wong didol ya ora payu lho. Aku gak boleh bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golek tuh bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apane sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Ayu jane Mbak Egi. Tapi kok dodone trepes. Trepes mata. Cangkem. Kuwi ngono jenenge kutilang darat. Kurus tinggi, dada rata. Iki panggo wedok tulen ya, wedok tulen Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Lambe iki dudu lambe liyane pikiranmu wis teko apem ae apem. Yuh. Oh enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Dengaran men anteng. Biasane polahe ra karo-karuan. Nek aku menang ngene iki kadang aku membayangkan ngono iki. Ki sing mbok bayangne iki lho apa? Musik-musik Kebo Giro ngono. Alah pengen rabinah to. Ya umur-umurku sakmene wayahe wis rabi pindho. Cangkemmu lho. Lho kok jaran malah ngekek. Wek. Nek sing rondo apa dudana Nyapa? terus suwi kowe enggak pengen rabi meneh ya. Belas ora pengen. Enake lho umur sedelut, rekosone lho sing suwi. Kesel capek. Aku capek. Lah nek ngerti kesel nyapa dadak mbok bayangne barang. Iki saya. Piye to jane karepmu? Ini aku saya. Wayahe apa? Wayahe cilik apa piye? Saya dinafkahi. Lah wong golek dhewe iso dadak njaluk dinafkahi. Kok malah loro ati. Apa ngurut juga. Urip iki kaya dagelan ya, guys ya. Kaya dagelan piye karepmu? Piye ora kaya dagelan ini? Ya kadang ya jeneng manusia yang ngeluh iku ya wajar. Nek sekiranya di bojo ora iso ngopen-ngopen lho apa? Buang, singkirkan, hempaskan. Ayo. Tiwas makan ati. Mending dijole brambang kena nggo nyambel. Ku ngopo ngopeni wong lanang kok ora megawe dopeni. Lah yo, mur njaluk ijlike nggo apa ya dah.
aku sing ganteng sak kabupaten nek dikandane gak pareng ngeyel lho yo. Ora bener panggah ngeyel aku. Kudu nurut. Sembarang aku nurut kowe, kapan kowe nurut karepku? Awas lho nek gak nurut engko tak gunting sentolopmu nggo lho. Lah mbok gunting bengi arep dolanan apa? Aku sido mbok rabi apa ora, Mas? Ora sida. Zaman aku ndi bojo mbok rusui. Lah aku kan mur jajal awakmu, setia apa ora karo bojomu. Kapan aku pegatan sak menika? Saiki aku serondo ra mbok rabi. Lah engko nek sida tak rabi, awakmu digodho wong kecantol, aku sing coto. Njaluk sampean piye to, Mas? Ya wis sakmene ae rasa diterusne. Kepastiane to, Mas, aja gawe aku nunggu. Lah aku wis kadung kecantol wong. Anja. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anja. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah disiksa-siksane apa ae? Sing nyolongan ketok tangane, Ngincengan culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. Ayo apa? Diket opone diketok. Ayo apa tuh? Balik sing nyolongan ketok tangane, Ngincengan culek matane, sing seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. pikiran dhewe. Kok pikiran dhewe? Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu amba? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Sayangku. Nyapa to iki bengak-bengok. Hawane lak panas ngene iki penake nyapa ya. Iclik no ben tambah umok. Aduh. Urip ki paling penak yo duwe bojo loro, Bu. Lah apa sampean gelem nak duwe bojo loro? Yo gelem lah. Lah apa iso adil? Adil gampang. Piye? Loro-lorone ora tak urusi. Hei, padha penang ndi ki? Padha penang ndi? Ape nyanyi, gembel lo, LC-ne ayu-ayu mah. Ah, kayak keeling ah. Cekelanmu karo iman dan takwa. Ora masalah mak. Yang penting budal. Liyane padha tarik tunai. Lah kowe tarik napas wae wis alhamdulillah. Mbutewo. Apa? Rambute dawa, iki pikirane ora sing-sing to. Lah le muni mbut ngono kayane. Mbutmu wae. Ayo mbutmu wae. Rambutmu dawa. Aku nek ana ya duwe. Litmu ning, kulitmu kuning. Ah. Jenengan? Apa aku? Limuceng. Nah iki ketara banget kowe. Lah apa limuceng iki? Talimu kenceng. Tali apa ora ana sing tak taleni kok. Lah sing njiret kuwi. Iki wae. Ah. Iki ora sandangan Jawa kok. Lah ya sing penting aku nyandekke tali lho. Iki soceng sondo. Lah iki lagi apa? Iso kenceng iso kendel. Rentang-rentang boyo di info to. Pengen info apa, Cuk? Dan Cuk. Info tuku pacar endi? Hah? Neng pasar Krempiyang akeh diobral. Lah emange pacarmu nang endi? Bosen aku. Nek bosen ijolno wedhus ae. Kowe tak goleki pira? Kowe butuh pacar pira? 7.
Kowe jane iki meh golek keong apa golek pacar kok akeh men. Walah, trondolan. Rangkena. Wis membengi ditinggal turu ra dikeloni. Lah jare kon turu gase. Lha Ya piye to, maksudku Dik? ki turu awan ra turu bengi gase. Turu awan piye to? Ya turu sore aja bengi. Bengi kan aku ditinggal turu. Lah membi tak keloni no kok. Ah, nara tak gugah ya rambut keloni kok. Lah karep njaluk sing kepiye? Yo, gak juga aja gasik-gasik turune, tapi engko bengi aja bengi-bengi le turu. Nah, aku wis turu awakmu ya kudune turu. Ngono kok ngono lho, menange dhewe ngono kok. Ya ora aku mbok tinggal turu rambut demek, rambut los-los. Lah mbok yo ngomong nak pengen ki. Lah aku wis ngodo-ngodo ora peka. Ngodo-ngodo piye lho ora ngomong kok ngodo-ngodo tok. Demek-demek lho. Demek-demekmu iki. Wis saiki yo. Dik. Ngopo neh? Wis munggah pintu cek kurang. Yo enggak. Sampeyan iki lho lagi opo? Yo macak. Dandan ben ayu. Ben gak kalah saingan. Amit jabang bayi. Model koyo ngono kuwi apane sing diremet? Udah pernah icrik sama bojone wong belum? Urung tahu. Lah nyapa bojone wong kok diijlik? Jangan ya, Dek ya. Lah iya, Nanti kamu tumen. mangkane kuwi. Mending sama tante. Lho kok jaren. Enak, Dek, enak, Mas. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemes ne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu to. Apa? Terus Bojoku ki getak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Nah, Wedok tenan ndrale. Bojoku ra betah to, digertak. Grup ya. Ayo nduk, ndang metu. Dalane selanggo gantian ropake. Wah, anakku langsung perucut metu. lah Tenan wi, dalane selak nggo gentenan. ropake. Lah, Pak iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu ki kulinare lewat ndi engko tak tututane. Manfaat udan pas dino jemuah. Dadi nek pas dino jemuah kuwi engke udan, golek tadah, mbuh ember, mbuh jebor, mbuh gelas, mbuh mangkok, tadahno ning tengah latar. Ojo nadai nggon gendeng, ojo nadai nggon grojokan, tapi usahakno cebloke banyu ki saka langit langsung ning tadah kuwi engke. Bar kuwi engke sok ning gelas, langsung wacakno surat Al-Fatihah ping pisan, surat Al-Falaq ping pisan, surat An-Nas ping pisan, sebulen ombenen. Insya Allah kuwi obat dari segala penyakit. Kangen. Sama dong sayang. Pengen ketemu. Iya, seminggu lagi pulang. Pengen meluk. Iya. Pengen pegang juga. Kang, Ana apa yo? Undang-undang kayak ngarep ngopi iki lho. ngopo ya wong lanang ki kok nilai wong wedok ki saka sikile? Ya ora apa-apa to yo, mosok trimo ndeleng sikile wae ora oleh. Emangnya nopo nak sikile wong wedok ki kok iso nilai saka sikile? Aku meh tekon jawab apa? Lho kan swarga tuh kan di telapak kaki ibu. Dan nek kakine welek kan yo ora pantes. Ibune apik. Atur meneh
dipastikan kuwi iki napak lemah apa ora. Nah ora napak lemah kan berarti kan kuwi ora menungso. Entel anak. Ngono lho, ndel bolong. Dong ora kowe. Ngono ya tekok. Urung iso move on aku sampai saiki kok. Barang wis kebacut lho, mbok rasah dieling-eling. Sing ditepu cahe saiki. Lah nyapa to kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu to. Jan, gak nguati wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kewalik iki? Mosok wedok iso ngaceng? Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah digetuni. Golek liyane Slamet kan yo akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek ya ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus ya ora mampeh, karo Mas Pur ya ora enak, karo Mas Imam ya ora puas. Wis to nek gugu omongku jajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Anjay. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah disiksa-siksane apa ae? Sing nyolongan, ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina. Ayo apa? Diket apa nih diketok? Ayo apa dah? Balik sing nyolongan, ketok tangane, sing ngincengan, culek matane, sing seneng rasan-rasan, suwek cangkeme, sing seneng zina, pikiran dhewe. Kaya pikiran dhewe iki lho. Lah Pak Mas, nek pean rabi ambek aku, gak tak oleh kerja. Tak kontuk-kontuk nang omah tok ambek angkring-angkring sikil goyang kaki. Penak ta? Omongane gedah brus. Alah, entut birut. Alan sik ini Mas. Oh iya Mbak, siap Mbak. Namaku Bambang Panuroto. Dan namamu siapa Mbak? Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. Lah posisi ini Mbak Miyabi iki nang ndi? Posisi masih di Taiwan. Lah nang Taiwan iki kerjamu apa Mbak? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara ik. Bayi yo. Lah terus kondisine kaya opo iki saiki? Kondisi second tapi mulus pol Mas. Tenan. Wah, tenane ngapusi ya. Jaminan kok ora? Dijamin plok-plok empuk. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Oh iya percaya. Lah hobimu ya apa to sebenarnya? Hobi kelon. Wah iya. Misalnya sesuk aku mati kowe rabine ora jem. Yo ora no Mas Jo. Minimal yo nunggu sampean dikubur sik to. Oh, dasar paijem. Ya Jan, jenengan sehat selalu. Mau ndongake ngono kok. Maksudku mbok aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semelek ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya maksudnya pikiran sing marai mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng Tin. Yo, wah apik tenan. Tin. Belum tahu lho ana sinden cangkeme kaya ngono kowe. Ya wis lah sak karepmu, arep nesu ya luwih. Dina Minggu, ayo Mas nang pira loko. Kon tak badhe ya. Iya, lho salet badhe. Dairo kon. Saiki matematika wis. Iya. Nek 10 iya dicukup 4 kari pira? Ya 6 rek. Goblok. Mangkane anakmu gak lulus. Pira mang? 10 dicukup 4. 6. Mangkane anakmu gak munggah-munggah won. Lah kon dhewe goblok. Lah 10 dicukup 4. Sei. Tambah bahasa Inggris cara Jawa salah bahasa Inggris. Kok kon niku. Lah 10 cukup 4 kali pira lho, Bos? Nek 10 dicukup 4 kali 5.
Lho kesok tali 5 lho. Ah 10. Nah. Dijukuk 4. Nah. Ah, lah ya lah buruane sing njukuk situ. Pas sampe njupuk ndok nyar buruan. Kon kelem dikongkon gak diburuwi. Cari ene dikongkon buru. Ngapunten lho Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. Kok ya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku ora tem PLN, wis. Ha iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocone truk. Lah ya tulisannya lak truk toh. Wow, lah wong Aku ini gak Jumatan. Jumatan nek. Wah. Ngawur ae. Mosok. Iya. Jumatan iku rakaate piro? Lah aku ya Jumatan rakaate piro? Pirang rakaat? Piro sih sampean? Loro sih. Ngawur ae wong aku dene salat 3 rakaat seneni yai kok. Iya mesti ae wong ngene 2 rakaat. Lah ngono 3. Lah yo 3 rakaat yo diseneni wong apa meneh loro? Malah seneni. Lah yo gak wong ngene 2 rakaat Jumatan iku. Aku iku cak salat Jumat 3 rakaat kok seneni yai. Ya mesti ae diseneni. Diseneni 2 rakaat gak diseneni. Jare sapa sampean? Ngeyel. Telu wis seneni. Astagfirullahaladzim, ya Allah, aku gak kumpul kasih lo kok ono penggantimu sedik-dik. Sampean ngono logika ta, Cak? Gak logika. Telu wae lho seneni apa meneh loro. Iki prei ya. Ya kan nancene minggu. Lah yo berarti gak sekolah. Tapi kan statusmu kan murid. Loh, aku gak tau nggih status, ora tau nggih paketan kok. Maksudnya statusmu, status awakmu. Lah yo status ya, aku ora tau nggih status ora ndek paketan. Iku status WA. Lah yo status opo neh? Statusmu iku saiki murid. Iku status WA. Status murid. Statusmu murid, duduk status WA ngono. Status murid enek aplikasi opo sih iku? Aku ora banget kok wis metune. Wis gak ngomong karo kon, aku sedih Gak ngene. ngomong yo wis aku yo sedih. Kenapa melok-melok aku sedih? Lah awakmu sedih ya? Ya aku melok-melok sih. Ngene Dik, aku tak ngomong nek dadi guru Aku yo tak jawab. ngene, sik ta yo, kan lak murid. Yo. Kon iku yo ngesakno gurumu ngono lho. Lah apa ngesakno guru? Ngene lho tak omongi. Guru iku wis ora enak guru iku. Kok gak enak piye sih? Gak enak ta gak enak. Diseneni ae aku. Ayang, Dalem. kawane niki pengen apa? bubuk bareng sampean dipukul, dipeluk, terus dilus-lus sirahe ngene iki sampai pagi. Sabar ya, kita akan dipertemukan bukan di waktu yang cepat, tapi di waktu yang tepat. Pengen. Tahan sebentar ya, aku lagi berjuang. Semangat kerjanya, dan cepet ngehalalin adik. Senyummu adalah semangatku. Mas. Ono apa, Mas? Sulian aku, Mas. Wegah men nyulik kowe. Kowe wong rewelan. Aku wong gak rewel kok. Gak rewel tapi manganmu akeh kok. Ndek kae tak jak mie ayam nih tanduk ping 3. Manganku juga akeh. Lah terus nyulik kowe kanggo apa? Cukup dikeloni wae sampe dina aku seneng, Mas. Masuk OTW. Pemerintah kok katanya susu sih Iya. arek sekolah ngono. Lah iku hasil susu sapi. Terus Maksudnya nek susu sapi. arek sekolah kon gak usah situ-situ. Gak dikei susu sapi. Tetapi nek kei susu sapi biayae akeh. Lah apa? Yo sapi akeh sejak biayae. Terus karo pemerintah diganti susu ikan. Ikan gak enek susuwe kok. Masuk ganti susu ikan. Pemerintah ngomong ngono. Heeh. Ikan apa sih kono susune iku? Lah ikan sing enek susuwe iku mek 3 sak. Apa? Ikan paus, ikan lumba-lumba ambek dugong. Masuk
pemerintah kok ngingoni paus sing akeh ngono terus diperes susu. Iku ana susune dugong barang. Ono. Lho, jenenge mamalia hewan sing menyusui. Lho ya nek mamalia iku pancene ana susune. Lah yo. Lah papali. Yo karek keren ki yo maklum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Do meteng. Alah dumateng. Oh, dumateng. Oh, lah. Bapak nyogok ibu. Soho ibu. Bapak soho ibu. Oh, soho tak. Badu mateng bapak soho ibu sedaya para tamu. Aku bapak nyogok ibu. Wong yo ra ket. Dina Minggu aku ora metu. Metu wae ya, Reng. Aku ora metu. Dina Minggu, Reng. Aku ora metu. Mlaku-mlaku. Aku ora metu. Ana wong wedok ayu, Reng. Aku ora metu. Bareng mbok cedhaki, Reng. Suwe-suwe metu. Gak aku. Iki bangsane foto kuwi. Lah cedak banget terus aku didoni kan metu ngono maksudnya. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu nang kontal kene apa, Reng? Njaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah, Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Pangro. Nek kowe ganden barepe jenenge Bambang Bajiret. Oh, kok Bambang Bajiret? Barane tanggal 1 Maret. Tak nggo pengeling-eling dadine Bambang Bajiret. Oh iya, nomor loro Noni Bajidul. Lho, tak tenan mergo babaran bar anak nomor 1 terus kesundul. Lah lagi setahun terus metu adine. Oh, beda meneh karo aku. Anakmu? Anakku lah asline 6. Lho lah program KB gagal. Dhisik lah bojoku tak kon suntik apa spiral, malah bojoku kabeh pil, salah kedaden pilih teko gulu kathoke mloro teko dengkul dadi ora kalah sih. Lah kok yo mbok anake 6. Plentung prutut plentung semene iki sing cilik-cilik ngene iki dolan nang pekarangan mburi, manggon barongan pring kono pangan garangan telu, boleh garek telu. Anakmu ki menungso apa truwelu dong iki. Nyatane yo ngono. Lha wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo ya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? Ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anja. Mas. Nyapa? Numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, enggak siang, enggak malam, enggak pagi, enggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal enggak sih, Mas? Normal nek kuwi, masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Bi, solusine Bi. Pacarku wis tak titipi benih dienggo masa depan nek.
dadak njaluk putus to. Pira manah kuwi berarti pacarmu kuwi. Lah iya, padahal kuwi lho benih apik lho. Piye jal ngono kuwi? Sokne rasa dititipi. Apa apa? Piye? Berarti enek wong liya sing nitip dheke, nggonmu dibuak ngono lho. Wo, tara yo delogok jaran nek ngono. Padahal kuwi lho benih apik. Anjir. Kowe golek sapa? Sakmene iki sing tak wedeni mung sitok. Sing mbok wedeni siji tok sapa? Sapa ta? Mas Aris. Lah ngopo? Tanggal selikur aku. Aja ditake sik lho Mas. Urung mlumpuk. Susah aku tenan. Nanti arep mangan roti wis ra sida lho aku. Lah ketok mak teleram ngono aku mak teratap. Mas Aris ki piyayine iki santun. Umpama urung duwe disemayani ya entuk, ora keras-kerasan kaya ngono. Ya aku ki ning ya pekewo. Mung mergone piyayine iki le sabar kuwi lho. Lah, mosok aku sing wingi 3 sasi ya urung bayar ya mending ae ya ora ditagih. Elok tenan. Ulang ora jono kok ngantek 3 sasi kuwi niat nyaur apa ora? Mbok wong iki ya duwe tiket baik piye carane apa SMS sorry ya Mas sasi iki engko tak kei apa kepiye ngono kok. Ya mung tak SMS tok. Aku wingi ning masjid karo Pak Mudin. Enek kirik dilatih sikile. Ya ampun, najis niku hukume. Ya ora, wong pekok kowe ora tau ngaji. Nun sewu niku najis niku. Aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Najis. Ora, enek kirik dilatih sikile. Lah kirik sikile kirike dhewe kok. Nyapa nek najis? Ngongkon wong salat kuwi. Lah sikile Pak Mudin. Lah karo sikil kuwi ning masjid. Lah ku tekon aku karo Pak Mudin ning masjid enek kirik dilatih sikile. Sikile kirike dhewe. Nggih mboten najis nggih. Omonganmu wong tuwek Piye rasane duwe bojo rondo? Penasaran? Ya jelas, Mbak. Pegaten bojomu Lah terus rabi karo aku. Dijamin mak nyos. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendina salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tenso plastik iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dan kok lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Nggih nek tenso plastik iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Remasamu nggonku korengen ta nganggo tenso plas. Ngawur ae, tanggo inceng kok piye? Ya rugi nek mur trimo nginceng e. Marai ngiler ngono. Di meneh sing beda Jawane? Jawa Timur. Jawa Timur piye nek? Lho ya apa aja kaya ngono, Cak. Ngono, Cak. Ngono. Ngono. Gak beda, dadi kudu dewek. Ana tekanan-tekanane. Lho, kon tondo karo sapa? Oh, kon tondo karo sapa? Kuwi. Kon tondo karo sapa? Nduk iki nek wedok. Nek lanang truk-trukane tole. Nah ya. Nek wedok kan nduk, dadi lho kon tondo. Nah, nek sing teko lanang lho. Kon tole. Lho. Wis sik kok babane tak ajar kowe. Kon tondo. Kon tondo. Nek wedok. Kon tole. Bisa. Jarene Mas Seno ngono, nganggo tekanan. Kon tondo. Lisa. Ora usah disebut tole, ngger. Jarene tole sing bener ki wong lanang ki. Mbak. Sampai ini Jawane ndi to? Jawaku ki karo sampean lho, Mas. Lah dalah ngrusak tatanan iki. Ning sampean ra Jawa. Aku lho di bojo. Peh. Jajal tak teko bojoku sik ya. Oleh rabineh ora. Engko lo timbang menteot. Lagi apane sing menteyoti? Kira-kira to nek aku ki asline iki ya jujur-jujuran ya ki gongene wong mesti ki mok ketok sing tak kandhani. Iya nyapa? Aku asline duwe penyakit dobol. Lho kok jaran? Paham dobol apa ora? Hah?
Ro mbok rasa getak ngono lho. Lho sing mak plentu ning tengah-tengah dalan bayi. Sarohku dobol ning silit lho. Mosok ning dalan bayi. Gak kena dileboni kuwi, ketatap langsung bengkong manukmu. Wis to rasa samar masalah kuwi. Nggon ki lho rasa. Medeni. Ndak gur dalan bayi medeni to. Mbok anggap wae. Wis ora usah. Ya. Wis to dadi kaya apa kepanggah meksa. Nek gelem bolongan kuping gelem ora nek gelem gak masalah. Nyap. Wegah duduk dalane kok. Wis to masih dobol panggah tak terak. Mau balenine ya. Petro umure 4 tahun, Bagong umure setengah. Setengah, 2 tahun berarti. Terus berarti pas Petro umure 50, Bagong umure piro? Selawe. Lah kok selawe? Kacake pirang tahun? Setengah ya. Iki nek ra cerdas yo ngene aku sok kangelane. Setengah piro? 2 tahun. Berarti nek misale Petro umur 50 yo Bagonge umure 48. Kok dadi selawe adoh banget. Kok 48? Lah yo pas umur 4 tahun, umure Bagong setengah. Dadi umure Bagong piro? 2 tahun. 2 tahun, bener ya? Pas Petro umure 50 tahun, berarti Bagong umure piro? Selawe. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Joto jajal. Wong lanang kuwi nek wis duwe bojo rata-rata 100% setia. Ya jelas to, Mas. Rata-rata wong lanang ku ya setia kaya aku iki. Lah wong ngerti wong wedok ayu seksi semlo haye langsung istighfar. Ya gak istighfar tok, Mak, ya nyebut barang. Astagfirullahaladzim. Menuke. Itu banter-banter ta, Mak. Atok bolong diseruduk badak. Bojone wong aja digendak. Sing bener iki katok bolong digawe lap, Mak. Bojone wong nggarai kilap. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi R, tulisannya air. Bacane R ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air money encer. Air money encer ya. Air money encer loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18++. Mbak Mia. Apa? Aja galak-galak to dadi wong. Lah celuk tok ae. Ora mbok kei popo mbok celuk tok ae. Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Wani ya? Lah nyapa ora wani? Wong sik Padang lho. Jogok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul ewe jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enek turuke. Sik, Jin, tak golekno ngamper ndas. Sik, ngendi mah. Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Mas. Nyapa? Sakmene iki rondo 7 tahun, Mas. Oh alah, rondo tenan to tibake. Ora tau didulek sak menika. Lah nek pas pengen didulek ngono ki mbok ngomong aku. Kurang rondo piye, Mas, sayang? Ya digenepi 10 tahun to.
Engko ben iso nyokot. Oke Mas, rapinin aku Mas. Mas. Emoh 7 tahun ini urung iso nyokot. Ben genep 10 tahun ngono lho. Anja. Wong lanang modelan ngene iki lho janan. Lah wong saiki nggonku sesuk ya nggonku ae lho. Picek tenan. Lah jenenge cintai apa-apa kan ya gelem. Wong lanang zaman saiki yo anjen kok ngene lho, Rek. Lah wong jenenge ya normal lho. Ya duwe rasa pengen barang. Sabar-sabar oh, dadi wong wedoke sabar-sabar oh. Lah wong lanang lho luwih sabar wangsam. Sabar-sabar oh. Wong lanang zaman saiki ki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwehi saiki, elek-elek yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh ra. Wong lanang zaman saiki ki diwehi ati malah njaluk pepek. Lah piye wong tarah sak paket lho. Diwehi ati malah njaluk fefek ki yo ngene iki. Mas, mbok yo ngerti yo. Lah wong lanange kurang ngerti apa, Jal. Wedokanmu ki lek gak gelem ditumpaki iki menjaga kesuciane demi awakmu sok mbene. Lah wong sok mben karo saiki lho ya padha ae. Sing ngrasakne lho ya aku. Lek awakmu diwehi saiki, elek-elek yo lek sok mbene ora njlehi ora malehi. Wong lanange nek wis eruh rasane no malih anteng. Matamu. Lho, kok jarane dibisui neh. Lek saiki bolak-balik numpaki engko pas sisuke ngomong, "Malah Dek, aku tak golek rasa liyane, rasamu wis koyo ngene ae." Ya ora mungkin. Wong wis kadung tak pangan ya kudu tak entekne to. Kuwi matane gacek kane asu. Lho, kok jaran. Anja. Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, moko Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. DODRIAN Iwan. Iwan. PITKUQS Es batu. Es batu. MOMO TOTR Kolor. CIC CACK Kucing. JEJM BUD Jembut. Awake dhewe wis padha-padha ndek bojone. Cerita di antara kita cukup sakmene ya. Ya apa-apane ora penak bojone dhewe. Tak kingkong iwak lele. Bangga nak bojone wong timbang bojone dhewe. Kok jaran. Mas, Apa, Des? info Info apa to? info utang boten sah bayar, Wis ora enek to, Des aneh iki, Des. dibayar ndamel cium. Nek ngene iki ya enek, Des. Teng pundi Mas? Nang Martapura, Des. Sherlock. Iya. Sherlock sakniki Mas. Iya, Des. Iki lho. Wis tak Sherlock. Cek mangkat ya. Emangnya ning Jawa Timur ana tolene. Ger. Nganggone ger. Oh, ya wis kon wae lah nganggo rasa ngono. Oh, kon wis ngono wae rasa tole pondo ombangane salah. Ah iya, lho. Oh, kon wis titik. Lah kok nek lanang ro wedoke piye nek ming kon tok? Kon tok. Ya wis lah mengko kon tatin ngono kuwi wae nganggo jeneng ngene. Yo. Misale sing teko Amir ya. Lho, kon to. Kon Amir. Kon to Mir. Kon Tomir. Oh, kon Tomir.
air. Nek mbak beduk Kon teruk. Ngono wae, Ayo. gampang. Trembelane. lah kan enten to mbak beduk ning ya. Iya, upama sing teko bintang film ayo. Sapa? Sule. Kontole. Ah. Sule. Kon Ya, Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahe tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus? Apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yo engko to ya. Joto selara betah. Engko ae. Joto jajal. Engko ae seturun-turun. Nan, grade A, paus, size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk, Berarti sekoke sik apik kuwi. gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak, wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora usah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes. Pokoknya Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anjay. Nyapa kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetelne kuwi lho. Pre panggah senep. Senep Muas. Wong ngerti senep kok njaluk nah apa ya tumon iki. Penak Muas. Pre panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome praya panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang sing tahu diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Pademu ben menak ngono apa piye? Tarah ben marem kok. Wis batanganmu ki ngiwo. Apa ora dijepit perang ngiwo nengen kaya kipas angin tolah-tolah kan kae. Wong padha penake. Makane kuwi fungsine. Lah Nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu Nini. He, tapi nek calanang dolan sing digolek ora Ninike, Mbak. Sing Apane? Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora Ninike, Mak. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to? Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Lah wong kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Oh alah, yo ora isin ora kok, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek ya. Iku wedhusku ku lho, aku malah ra sempet ngaritne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Zaman saiki, golek bojo ora perlu sing ganteng, ora perlu sing berduit, cukup sing setia. Kuwi omongane wong wedok nguntal ketubung. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngayal masih ora jodoh. Ngisor udel, mambut ape? Nek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ra setuju, didik bayi menjadi solusi. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lo ngkon aku sunat sik. Gek sesuk lo netonku ambek mah ya ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk mau ditunda-tunda. Terus dia anak 11 los
Aku nggak mau tahu. Bayu 11. Rusak dalanmu. Longgar terus piye terusan nek kowe duwe anak 11. Koplok kabeh. Pokoke rabi lho. Iya, Beh. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Ayo to bisa naik. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Masa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Alah, pada nunggu sah barang. Lah nek sah kan sahdu to, Dik. Padha ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9 lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasari. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggani kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Lah apa ora tarweh, ora salat Isya. Ya sadurunge tarweh sik to celok kowe wong Islam kok. Tarwehmu ki lho ning ndi? Lho, jare ning kampling. Ya ning masjid kok rumah ning masjid. Ora tau roh. Lho, lah aku ning masjid gonku kono no. Aku mesti landar tarwehno budal dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis ndake wis aku wis budal. Wo, lah mula ora ketok komburi. Lah lambemu ki lho nek ngomong diatur nek ngomong wong salat ning ngarepe imam lho. Lah nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah kok iso ning ngarepe imam lho? Lho lah iya aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu, ora ning buriku. Ngayal ta iki? Goblok iki lho. Sing ning ngarep dhewe jenenge imam. Ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sitok ijen ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho Dek Percil, ya ampun cah kucluk sak donya. Kembang-kembang kaweng kadungane wong desa bareng-bareng ngono ya Dik. Jangan bening lalape jengkol bojoku jengking gocekan kontak. Wis titip benih tapi pangga nggak direstui wong tuane piye, Des? What? Ngopo, Des? Weh, kene ado karo laut tok, Des. dadi wong lanang utek-utekanmu utek mesum. Piye wong ya gelem. Kowe bejo ra digulung bapake diuncalne ning laut kowe, he? Ojo, Des, aku ora iso renang, Des. Lah wong urung-urung kok ya wis tok titipi benih le, cah bagus, he? Ya piye wong pangga nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng. Kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males, Des. Ya jan, dadi menungso mbok ya tau diri. Beh, lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he? Ya piye penal? Ya piye wong pangga nggak direstoni, Des? Lah lek kowe iki urung direstui wong tuane, berarti kowe iki ora ganteng. Kurang sugih, ora gelem kerja. Aku cek males, Des. Ya jan, dadi menungso mbok ya tau diri. Beh, lah terus aku kon piye, Des? tekonanmu tak omongno. Dadi wong kok utek-utekane utek mesum le, cah ganteng. Nun. Tak omong. Apa? Kowe nek sik enom-noman ngene iki ya kerja sing mempeng golek dhuwit sing akeh, dibuktine tanggung jawabe ben direstui wong tuane. Lah urung-urung anake wis pok keloni, he? Ya piye penal, Des? Lah kowe iki lepa anakku sing tok kono nih, he lah. Wis tak patoki cengkelmu lho tak omongno, he.
Awakmu kecemiman, Des. Enggak suka aku. Jan, kowe yo dadi wong wedok-wedok aja gelem kok ora ngerti ditumpaki wong-wong kaya ngene iki, Jan, ora genah. Iki malah provokasi ngono kok aku gak enak tumpakane, Des. Enggak suka aku ngono kuwi. Anakku loro wedok kabeh, kembar to. Siapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane sapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng, Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabare bola. Kabare ra penak iki. Mbok ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung wis sambat ngono iki lho. Lah awak mau nagih dhuwitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa ndak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek uang sing mangan dhuwitku 20 juta iku wis masuk dadi persyaratan tumbal ngono lho bola. Bola. Bola kok mati bola? Pateni. Wih, Mas. Nyapa, Dik? Nyapa? Lah iki nyawang apa ora wong sik udut nih. 100 Yo urung entar ayo lagi teko kok. Ampune kok kene lho. Gayamu Dik iki aku ora ngadus desel-desel kok. Endang atus kono lho. Yo kosek to. Jarimu njaluk ijlik kok mbok kon adus lho. Kok bar ijlik adus neh ngono ye. Yo nyeteter aku. Jam piro iki bengi lho. Mangkane kuwi nek njaluk ijlik ayo to ndang. Bar kuwi tak adus. Rebut bojone wong apa termasuk sedekah nih. Guyu. Berarti lek sedekah aku sedekah kuwi suwakeh lho, Lek. Tenan. Berarti wis tahu. Masalahe jaman ben iki sawur ngono iki. Saiki apa tak baleni neh ya ben tambah akeh sedekahku. Lah ya wong nek arep sedekahne ya kabar-kabar. Iso mangsa kok penjara iki. Sito. Hukume sedekah. Wah, aku ape sedekah neh iki. Sedekah kan ora duit tok, onoan ya sedekah. Aku pengen sedekah iki. Aku iki suwira sedekah. Lah kok jaran ya hukume dosa kuwi lho ndasmu. Ini parah ini. Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng iki. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho, Mas. Beda apane wong bentuke ora malih kok. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Alang kok nah kan yo iso kok. Piye to? Halo, assalamualaikum Ayah. Waalaikumsalam. Ayah, ayo di mana itu? Sik leren, Mah. Mosok lupa Kak? Lupa apa lho, Mah? Hari ini hari Dino Kemis. Hari Kamis itu is the malam? Jumat to, Mah. Pinter. Lah terus, mosok gak enek angen-angen mau membahagiakan istrimu yang ginu-ginu ini? Yo enek, tapi ki aku ngeterne barang lho manang luar kota. Ngoterne barang? Iya. Ya wes, gak apa-apa lah ditunda. Dan membahagiakan istri apa ya kudu malam jemah ya. Malam apa kan ya iso. Ini? Yo enek, tapi ki aku ngeterne barang lho manang luar kota. Ngoterne barang? Iya.
Ya wis, gak apa-apa lah ditunda. Dan membahagiakan istri apa ya kudu malam jemah ya. Malam apa kan ya iso. Loh tapi kok gene suarane motor ya? Sik leren, Mah. Ngopi nang warung. Cik ngopi. Iya, Mah. Bakule ayu rawi. Wah, bakule wis tuwek. Rugi lek mau ngopi. Lah sing pentinge kopine lho, ora bakule. Makane, golek sing cantik. Bakule ayu nek kopine ra enak ya padha ae to, Pak. Ya wis lek ngono. Iya, Mah. Hati-hati ya sayang. Iya, sayangku. Mama aja lali maem ya, bendut. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pengeringan lagi besti sawahnya. Saiki nyapa kok wong lanang ki lek ngunjuh dadak digoceki, he? Jenenge prosneleng ya kudu dicekel lho, Ndes. Apa ora iso nguyuh dhewe? Ya jane iso tapi prosneleng nek ora dicekel ngene iki yo gupik-gupik kok, Ndes. Apa ora iso lepas setir? Oh, pernah tak aculne iki malah nembak-nembak rayo, Ndes. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh dadak digoceki. Iya justru pas ngadeg kuwi, Ndes, aku nyoba pas ngadeg iki tak uyuh niki malah nyemburi raine kancane kok, Ndes. Kapok aku ngono iki. Ampun. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh, Maju kena, mundur kena yo enak to, Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kok lho. Pedus kok lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to, Mbak, daripada dadi gendakane. Saya kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung nang ngisor kono engko tak uleni. Jare penak nek ndek bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung sapa-sapa ae. Aku lho, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh, Maju kena, mundur kena yo enak to, Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kok lho. Pedus kok lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojo. Maksudnya beda omonganmu? Wong Jawa niku aja nganti mangan nang ngisor longan turu bantalan merang. Tegese mangan nang ngisor longan ki longono nek mu mangan kudu betah poso. Terus turu bantalan merang ki mereme kudu sing ngarang-arang betah melek. Dadi kuncine wong Jawa iku kudu betah luwe, betah melek. Loro mah goblok. Bocah iki ora tau urip kok mesti dibantah to. Ya tenan lho, Bos. Lha sampe ora turu ra mangane seminggu e bosok mah. Lara apa? Ngarit ku ngarit apa sik no, ngarit jempon. Gua apa jem? Wong didol ya ora payu lho. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Sedo lagi pora kowe. Ya sida to. Terus ae. Lah iki lho aku sik pesen jamu. Lah wis njaluk ping 4 ora tak doping jamu aku yo ora mampu. Ki aku nang etan kali ning sorpring. Sorpring ndi? Aku ning sorpring iki lho narene kok. Entan ono tak rono. Ini parah ini. Model ini kita doyan wong lanang. Jadi rumah
Mas aku kok wong iki kok jaran to karepmu ki piye? Ya ora piye-piye. Jenenge wong wedok iki doyan mau lanang. Engko lek aku doyan wong wedok jare menyalamu kodrat. Masa jeruk belum jeruk. Zaman saiki wong wedok iki kuwi nak critani kowe. Makane aku ndak seneng karo wong wedok, demen aku wong lanang. Lah iya wong lanang iki gedang. Wong wedok ndi opo jale? Ya ora ero. Aku mah jane iki arep nesu ning kasito. Belok kok jaren oleh omong kok yo. Ini parahnya. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong. Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun kuwi sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Aja sampe leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok, tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng ya wis enak-enake wi pokoke. Tapi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Ana godhong tebu. Tebu kuwi antepe kalbu utawa antepe nek wis mlebu. Mlebu nang ndi? Mlebu nang pesamuan nggone wong duwe gawe. Ana cengkir. Cengkir nek sing lanang wis kenceng, sing wedok kudu mikir. Mikir apa kok? Lho, kudu nuturi. Aja kenceng-kenceng Mas nek nyambut gawe. Masa depan iki cik jauh. Ayo dipikir masa depane. Tapi aja kenceng-kenceng. Nek kenceng-kenceng ndak gampang kena penyakit. Mongko penyakit saiki gampang teko. Gampang teko. Nek wis usia di atas 40 awake dhewe kudu menyadari. Siap-siap. Terus ana maneh Mas, nek wis ana cengkir, mlebu nang gone kuwade. Pinggire kuwade mesti ana kopi. Kopi dikokop ngenai pipi. Sandingane ana gedang. Gedang digeget nang nggon padang. Ana kacu. Kacu diangkat. Ngapa to Mas kok hewane kok lemes men klentrak-klentru. Alah bos kesel. Semrawut nang pinggiran. Apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? Mie ketok enak deh cocok. Tapi nek cocoknya kurudan ini ya sego goreng. Ya wes lah, sego goreng gak apa-apa. Ngegawekno. Tak gawekno sik ngene. Yo nang cepet. Gawekno cepet. Tapi ya kuwi ngotengi aku julali kei jatah. Alah, nek masalah kowe njak jatah ping 3 lho. Aku tangga siap melayani, Dik. Wis tugasku. Gas pokoke.